Ah. Maaf, belum ada giginya. Grisi aku. Mau sing Pak Sunardi menika kula niku jebulane pun tepang nggih riyen pernah. Sing maring Kalayuta nggih. Wingi balas dendam. Mergane critane panjenengan wingi rak ngonekke kula ta. Nek wong Jogja iki ora tau nyawer, ora tau piye nek nyawer ming nganu wingi kaya apa to bahasane. Ora dikekke lha kuwi langsung balas. Mbak Tatin, saya enggak terima. Pokoknya jenengan tak sawer 2 juta langsung. Tapi ada bukti nih lho. Apa? Pokoknya mangke sing 1 juta nggih Pak Dalang, 1 juta nggo Mbak Tatin men adil niki lho tak busuk lho niki. Lah ya. Lah piye? Iki bukti ya. Arep saiki pongko. Wis engko wae engko. Hah? Nek mongko aku lali lho. Ya saiki ngene goreng. Ah siap. Wis tak siapke kok. Aku iki makili kanca-kanca semene kae iki lho. 1 juta orang gua aku iki lho. Yo ngandel nek aku wong jujur. Nah, tak siapke sisik diitung sik. Ji, ro, lu, pat, papat sik. 5, 6, 7, 8, 9. Wis sah. Sah. Wih, nek wong Jogja iki minimal 1 juta. Tak andani. Iki ora punjul ya? Hah? Ora punjul. Punjul piye? Ora ditambahi 100 apa 50 ngono lho. Oh ya kuwi sing ngene Pak Lurah iki. Oh, kentos Ibu Camat. Oh, aja ngomong Bu Camat wae isin aku. Ora to. Matur nuwun Mas Nardi saking Yojo. Nggih, saking Brosot menika, Brosot Kulon Progo. Nggih. Pak Nardi sampun sah nggih, kula mboten diutang. Nggih, saking Bapak Suroso Kalimantan nyuwun lagu Lungi Teng Asmara menika peparingipun 150. Nggih, kula tampi matur nuwun. Yo Nduk, nembang sithik. Nggih, siap. Gubuk asmara napa podang kuning, Pak Bu? Ya? Podang kuning nih. Iki doloro untu apa ya kok? Podang kuning jarene. Bu Camat napa Bu Camat? Bu Bu. Kae wis isin dhisik lho kowe mulai. Mboten cah isin, Bu. Kula mawon mboten isin no. Nah, kowe ngono kowe dadi wong urip ora duwe isin kok. Ya ora apa-apa. Ya wis gubuk asmara. Nggih, manut. Yo bawani, Nduk. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Ono sing WA, Mbak. Pripun? Sing ngender sare nggih, mboten sik udut. Mboten niku delete nek. Nek nang kene ora tau bubuk Ora bubuk ming merem. Ora nganggo ngantuk sak langsung merem. Nenong Lingsem yen ke mutan lelampahan ngecek kowe lho ora gelem nabuhi. tinting ijo. Hei, mangkene disubuhi kok ming jajal-jajal. Tintingi ya 200. Wis tak kek dalange, njaluk dalange ya. Wis biuk petutuk sak yuta nang kono lho. Kae nek rasan nggonku wis biasa, jare rasan nggonmu. Wingi kae tau to rasan nggon aku. Ya mengko ya, nek aku entuk meneh. Sik, nunggu. Iya. Lelampahan kang wuri tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Raning saya pisanan dilanggam kiriyen nggih.
Nggih. Ampun langsung gedrung ndak ora kepenak. Siap. Gubung asmara, buka celuk dados. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning jagat kembak tulisan
nganggo buntutan lho. Iki wis dadi apa aturan wong Purworejo. Ya Wir. Saya kliwir apa sapa iki ngendang jenenge. Ya kurang mai kok aku kowe Wir. Gawekke Wir. Wir. Rasa. Gak yo door press wae. Telangkung tak ya Wir. Rasa. Wir. Kowe melu sapa Wir? Hah? 50 Wir. 50 Wir. Gawekno Wir nyo Mas, nyo. Rasa gawe tak. Yo. Ayo. Mangga. Iki aturan Piyai Jenar Lor ngene iki lho. Aturane piye? Nek setiap nembang ana kintilane, telangkung tak gentung, jleng-jleng. Ngono lho. Kindil iki cilik berarti. Ha iya. Ha ta? Engko nek nek gedhe engko. Telangkung tak gentung, jleng-jleng. Ya Wir. Oh iya. Wes. Puas ra. Kowe ming baumu kok urung jobake nggon bokonge urung obah lho. Bokonge larang. Ya. Mbak Tatin, Izin. lenggariyen. Oh siap. Panitia nyuwun wekdal. Oh malahane, alhamdulillah. Aja kaya ngono lho kaya. Monggo Bapak panitia. Kula caoske wekdal sak cekapipun kagem Monggo, undang Bapak. Dolpres. Oh, Wonten panggung mawon mriki. Pak Suhodo, monggo. Pak Suhodo, Pak. Nggih. Pak Bodo, Pak Suhodo. Kupinge budek. Aku meni Suhodo kok nggih Pak nggih. Nggih ta? Nggih jenengan jeng nyawer mboten? Wis wong sabun kok ditakoni saweran bae lho wis. Pripun, Pak? Niki kula lan nyawer pun wau kula serahke Mas Dalang. Oh ngaten. Saking kok nganti kula mboten duwe napa-napa niku. Masa mboten duwe napa-napa ta, Pak? Kok ora duwe iki terus piye? Nggih. Cilik-cilik mboten duwe? Mboten, Oh, mboten. Blas. Nah, wong Ih. Mas Narpo mawon pas kula sowan tekan Mas Narpo. Nggih. Niku mboten pitados nek kula gawene ngarit teng griya. Oh, ngarit to nggih. Wong penampilane kaya pegawai negeri ya Mbak Tati. Nggih.